Jalan tuh podo tutup lur, sepi lur. Gak kaya biasa nih. Kilo maju. Maju lancar iki lho, ono. Iki maju lancar ono. Tokone curik tapi ombo. Urus. Jembatan naik dengan kan kiri jauh. Urus terus kena kau gue ini sam. Jembatan. Iya nam. Kok jembatan campur dari jembatan ngucang ngiri. Jembatan ngiri. Alon-alon Kediri iki. Iki lurus kan dia? Lurus. Jangan kiri ta. Kiri kaole min no. Sing kene ya, Mbak. Pas sing tengah. Sing kene sing aja sampe ucap sing abang-abang apa-apa gak oleh mobil kuwi. Ketilang iki kok.